Khusus review spesial kanggo masyarakat Pekanbaru tercinta. Terima kasih. Suara kelihatan kawan-kawan yang disimpit saya.
Ayo nang sembari di warasakan jarane sembari dongol. Gatel tarong siang bosen kukur-kukur gue ya dik-dik baik rupanya mas rong biang dau ketemu maning ya rong islawas ya rong ya orang ketemu-ketemu ya Allah rong buka dikit rong dibuka dikit awor-awor awor karo wong kene. Awor karo ibu-ibu. Awor karo tuan rumah. Iya karuan. Awor karo apa? Tepuk-tepuk apa cah? Lembuk sira mah. Blok ra ila ila lomak. Sampai karo lembuk goblok. Sembok-sembok. Aja jorok rong suratmu. Bang, orang kono. Iya. Non. Awar kar bapak kowe. Awar kar bapak RT. Kar bocah cilik. Iya. Awar kar bocah babuk. Kar bocah babuk. Nyebuti bocah babuk ki antem bae gitu bocah. Wong e gering kepengene sing babuk-babuk kayane. Astagfirullahaladzim. Nyebut rong nyebut sirama gampang tuh bakal bocah babuk antem bae. Not. Awor karo bocah perawan. Awor karo ibu RT. Awor karo bapak RT. Awor kabeh. Kewer-kewer karo bocah. Kewer-kewer gak apa bocah. Tuh jarum-jarum super. Ih durung-durung aja nih jarum-jarum super sirah kok. Engkok majikane durung tuku jarum super aja rong. Rong sirah kok teka-teka ketemu ngoceba ya rong. Wong marong kenalan dikit. Konon karo wong kene bokatan baik. Mama majikane arpan tuku undut bakal wis kenalan mah. Iya. Halo bocah-bocah. Halo ibu-ibu. Halo bapak-bapak. Waduh, arane kok sing ganteng temen rong. Arane Rahwana. Waduh. Obat. Rong.
Rahwana sing ning film Indosiar tarong. Duduk. Rahwana artis, artis. Boro-boro. Rahwana penyanyi, penyanyi. Ora bisa. Aduh, terus rahwana apa, Rong? La ilaha illallah, kok kalah kita cilik. Besar adaan ya, Rong, diraku. Hei, awas, awas nang, kecaplok raine nang, awas. Rahwana kin mai ilo kendola nyaplok menudang. Rahwana ana pembalap beca cilik. Ah, Rong. Jare mama majikan, jare nek urung arepan lamun metu berokane mama majikan iku arep kaulan jero. Iya, arep ngalungi. Ngalungi duit laka durung-durung permet. Laka durung tuku rong. Jabur ya durung tuku rong. Ora laka un marong. Laka kelaka kerupuk durung tuku. Ah. Pengen weruh ngalungi apa? Ngalungi diesel nganggo rai nira. Cek los. Ya sira ora karo-karuan. Rong. Sira ku sekolah beli sira ngto lira. Sekolah. Iya. Kelas pira sih? Iya. Kelas papat. Siji. Ya Allah, pokatku kelas papat ora nancak-nancak ya kelas siji. Hei, kelas siji SD. Duduk. Kelas siji SMP, SMP. Boro-boro. Wah, kelas siji SMA ya? Ai, boro-boro. Terus kelas siji apa? TK. Wah, belum bocah. Ora nancak-nancak bocah ya. Kin mengendok bae kayaknya mah guru nih jadi perkosa kayaknya mesin babuk-babuk. Eh sekolah libur bayar. Iya ya. Rong. Jareku siraku pinter nirokaken suara jerong. Oh. Oke, kita pengen weruh ya. Lamon suara neneng. Wah, bedul. Suara bedul mah ya iku cengar-cengir kok dikit. Lamon suara neneng jaran rong, jaran. Jaran. Iya, Rong. Iya, pengen weruh kayak ngapa? Di aja ceplok-ceplok wae. Masa jaran lagi anu siraku. Rong. Lamon suarane ning wedhus, priwet rong. Wedhus. Iya. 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 Awas nang aja parek-parek nang. Bocaplok nang. Wedhuse lagi bedal sing kandang nang. Wedhuse bedal sing kandang. Waro-waro perikawu. Rong. Suarane wedhus apa kaya konon, Rong? Iya. Hah? Apa, Cek? Bangor bareng yakin. Bangor pisan. Siraku wedhus. Jaran-jaran mengkonon. Kin wedhus-wedhus mengkonon maning. Bicara dedan siraki, Rong. Rong. Kian lamon suarane ning tekek ayo iki bari teketung iki rong awas siap kelingan beli sirake ayo bari teketung ayo rong suarane tekek rong iya sugi melarat sugi melarat sugi tekek kurang ajar wong mau kudurung wae eh lah ilung lo ngeledek tekek yang ngeledek cah kurang ajar wae bangor kudu tepel tekek kayak kono nga kono mau sing sugi kin matak walik sing sing melarat bokatan pene punya sugi ya. Ayo rong tekek maning rong tekek rong melarat sugi melarat sugi melarat sugi iki rik rik. Wah,
kudu di pospit bakal kayak lemah lu. Lah, ya Allah. Ngeledek bisa ngeledek. Kurang ajar. Barong. Sepisan maning rong, ayo teke ke maning rong. Kurang ajar bakal kayak kenen. Ayo. Soge. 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 Ayo. Ayo. Suge, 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 ayo, ayo, suge, ayo, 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 suge, suge, terus suge, suge, ayo, suge, ayo, modar, modar, sini tekek, ayo, ayo, tekek, tekek, cengap, cengap, ikuca, ayo, suge, wes, ayo, ya Allah, rong, modar, sira, garang gajang ledek, mu sira mau masa tas melarat marian, ucap bangor kono. Non. Nah. Akeh wong. Ya wis endah lagi nonton sirah ning anan. Rong. Barong. Jare sirahku anu pengen jaluk saweran jarene ku. Bakak pengen jaluk saweran jare mama tuan rumah e kurang ana syarate jerong. Syarate sirah kudu bisa nyanyi. Iya. Iya kudu bisa nyanyi, bisa bele. Pinter. Waduh, encang nyanyi apa, Rong? Iya, nyanyi anak-anak apa nyanyi solawatan gin kira? Solawatan. Oh ya wis oke, sok kaya ngapan cang solawatane. Pesan ya. Allahu Akbar, Allahu Akbar dasir. Wei, durung. Wei, durung ada, durung beduk. Engko. Iya, melang ge beduk. Rong. Selawatan matur serong kiyane metu. Lah kiyaine jerong. Anane bocah-bocah rong. Iya. Ucang ganti sejene rong lagune anak-anak rong. Iya. Meletus balon ijo kurung sepisan bae dore. Mas aku medor dor ya aku mah meletus kabe goblok. Wah wis garong sira mah dicampleng ngono non non. Hah ongkob. Allah ilaha illallah. Enak rong ongkob-ongkob gauli duit sira mah. Lah ya wis rong wong kenene kurung beli ngerti sira nyanyi kurung sira mah nyanyine kaya konen wis garong bakal anu sira sing jaluki saweran kok reang sing nyanyi bae rong ya ah cilu ah wis rong wis rong wis rong wis beli campleng raini rama kono wis rong rong priwen lamun sira sing jaluki saweran reang sing nyanyi ya sirat dua lagu apa pengen nek? Iya. Wartiem. Ngerti nih Wartiem baik. Ayo, boy, dijumpone lagu Wartiem mek nganggo sing hormati barong dewek ya. Nganggo apa cekana? Ayo, Wartiem je boy.
Woi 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 woi. Aja ngelelei di pucuk bae ora depan saweran sira. Reca. Ayo. War diem. Rong, mic-nya dipateni digledakna rong.
maning war kedokan tunggur mencet kedokan buat odong bintang kri rada sobong sing lo arna kri.